Mas pisan mawon. Napa? Pisan mawon ngesakne. Cak mondol to? Nggih. Lah ngopo kok mesake? Transite kadoan mlaku ngantek menggeh-menggeh. Ah niki wau transit teng rumah dinas wakil bupati ta. Nggih leres. Dugi mriki dikawal karo Satpol PP. Sing ngerti ke lo dagelane teko, Leres. Sing gak ngerti. Piye? Kalau malinge kecekel. Lek sampean wis viral, wis kondang. Nggih. Sing dikira maling mburine sampean kuwi lho. Lah nggih. Mangkandani to, Mas. Pripun? Lah ajeng pentas ngeten paling ora ngangge wedak. Terus apa kuwi jenenge ya isuh apa piye ngono. Lah nggih. Ngangge lulur ngono. Tanggapan ning alun-alun iso persis kaya wong Daud. Wong iki mbok yo macak ki anggon-anggon ki sing pantes sing sarwa besus nyonto kaya panjenengane Mas Yoyok. Nah. Ageman kejawen yo ketok ganteng miyayeni. Aku yo ngono uga wedaan rembet-rembet sawang saka kono ketok sumunar. Bareng kowe kulite ireng wedaan putih malah kelawu. Ngawur iki wedak larang e. Wedak larang iki wedak apa? Wedak larang wedak sponsor TV lho. Lah sponsor TV paling ora ya Sari Ayu, Martatila Arfifa Kosmetik, La Tulip. Wedak larang, wedakmu wedak apa? Wedak sponsor TV, wedak pon wajah hitam menjadi putih. Aduh. Wedak apa? Wedak pon wajah hitam menjadi putih. Lah kok ki gak putih? Iki ora pon Apa? kliwon. Apa enek wedak ngalih pasarane iki lho. Niki alhamdulillah wa syukurillah Mas Yo. Nggih. Dalu punika saged pepanggihan wonten ing Kabupaten Nganjuk Leres. dalam rangka gelar budaya Mapak Warsa Enggal. Nggih. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan saha sih wilasaning Gusti Kang Maha Kawasa tansah kajiwa kasarira sedaya warga Nganjuk samudayanipun. Amin ya Ing rabbal taun alamin. 2024 mugi tansah sembodo kang jinangka jumbuh kang ginayuh basuki kang kaesti rahayu kang tinemu kabeh warga masyarakate panjang umur Amin. akeh rejekine Amin. sehat awake Amin. lunas utange sing ngutangi lali wis banterang ini Lah iya. hebat menika. Nggih. Ning menggaeng kula Cak Yuda. Pripun? Kula cocok kalian para panitia, para pepunden ing wewengkon Nganjuk mriki. Nggih. Anggenipun ngawontenaken tasakuran menyongsong warsa enggal 2024 menika mboten kok mawi foya-foya. Merga taune lak tambah. Leres. Ning umure menungso lak malah Suda, suda. leres. Tegese lak kudu mawas diri, introspeksi diri, bersyukur ing taun iki awake dhewe tasih dipun paringi seger kewarasan. Ngono. Leres dawuh panjenengan. Nggih. Lah menika lak nuwun pangapunten awit panjenenganipun ingkang mengku wonten ing Kabupaten Nganjuk panjenenganipun Bapak PJ Bupati. Nggih. Pak Sri Handoko Taruna. Leres. Asmanipun mawon Sri. Menika nedahaken asma kinarya japa. Maknanipun Nek kula ngonceki cukup Srine mawon. SRI. S Es niku tegese syukur, gedhekke rasa syukur marang nikmat panguwasaning Gusti ingkang sampun dipun tampi jerdawuhipun sing sapa gelem syukur bakal ditambah nikmate matikel-tikel, sing kufur ora syukur marang nikmating Gusti bakal nampa bendu utawa azab sing pedih. yang kedua R. R rukun. Rukun kalih sinten mawon rukun karo sapa wae tidak memandang kasta, tidak memandang agama, tidak memandang latar belakang politik atau apapun direngkuh menjadi satu bineka tunggal ika berbeda-beda tapi tetap satu juga. Luar biasa. Nggih. Oke. Yang terakhir I. Cak I Yuda. ikhlas. Ikhlas menika lillahi ta'ala mung ngarep-ngarep ridhanipun pangeran mung ngarep-ngarep ridhanipun Gusti mengku wonten ing Kabupaten Nganjuk kanthi dilandasi dengan keikhlasan. Wah, nggih, nggih luar Paham nek biasa. kula Pak Sekda, Nggih, Pak Nur Solehan. solehan nggih. Nur menika cahaya. Leres. Soleh menika pun mastani putra ingkang miguna, tegese wong sing soleh. Bekti marang wong tuwa. Bekti marang wong tuwa. Berarti Nggih. Pak Nur Soleh menika wong lanang soleh sing bersinar. Nggih. Mergane bapake niku kerja teng PLN.
Oh gandengane ngono ya. Nggih. Sumunar kok. Sumunar. Kowe duwe ide apa kowe? Gak duwe ide apa-apa aku. Maksude ki pagepokan karo ning awake dhewe ditimbali ning Nganjuk ki lho. Awakmu dadi dagelan ki nuwun sewu lho Mas Yoyo. Nggih. Mas Mondol niku dagelan mboten sak lumrahe dagelan menika menungso mboten sembarang menungso. Kok saged? Lah nek panjenengan ngasta dalang paling cara undangan cukup ditulis Ki Dalang Cahya Kuntadi. Leres. Kula dagelan cukup Cak Yuda. Yuda. Mas Mondol wingkingipun damel gelar RM. Waduh luar biasa. Raden Mas menika. Remukan menungso. Lho. Tapi nggih sivitas akademika, keilmuan sekolahipun sampean dereng ngertos. SDM tinggi. Tinggi sampean titel belakang SN. Nggih. Sarjana seni. Sarjana seni magister seni. Cekap SPD, sarjana Pendidikan. Niki IR. Insinyur luar biasa. Ider rokok. Mbok ndang ngomong sales ngono. Tapi secara kemampuan nuwun pangapunten. Nggih. Jalma limpat seprapat tamat. Giri lusi jalma tan kena kinira. Tan kena kinira, bathok bolu isi ndut. Nggih Madu. Madu. Lah ya madune ceblok ning ndut-ndutan terus tak resiki ketok gilap ngono lho Mas. Wong padha kerene. Ayo jenengan ngendika Cak Mondol. Nah, kowe iki kudu omong tahun baru itu kita harus bagaimana mensikapinya. Nek kula nuwun sewu. Nggih. Sarehne kula niki dadi wong Jawa. Bumi sing tak idek iki bumi Jawa. Banyu sing tak ombe kuwi saka banyu Jawa. Mulane aku nek tutur-tutur nganggo Jawa. Nggih. Wonten tetemunggane mbah-mbah mbiyen menika panca panyangga jiwa. Nah, menapa menika? Iki ilmu tuwa iki. Panca panyangga jiwa. Panca punika 5, panyangga menika cagak, jiwa menika awak. 5 cagake ngawak. Napa kemawon menika? Hana caraka. 5 cagake ngawak cukup hana caraka. Ha. Nggih. Hanane menungso saka Gusti Kang Maha Kuwasa lantarane bapa biyungmu, bapak ibumu, mulane wong tuwa sinebat Pangeran Katon, Gusti Allah sing nyata. Mandi-mandine donga dudu dongane kiai, mandi-mandine donga dudu dongane wali, tapi mandi-mandine donga dongane wong tuamu, utamane wong tuwa wedok. Oh, berarti bener kuwi. Mandine dongane wong wedok kuwi. Contone kaya aku kuwi. Piye? Pancen dongane wong tuwa, utamane wong tuwa wedok ki mandi nggih ten Mas. Leres. Mas Cahyo iso kondang, Mbak Kesi iso sukses, Bapak PJ Bupati iso berhasil. Itu tidak lepas doa orang tua, terutama ibu. Bener kuwi. Dongane wong wedok ki mandi tenan. Dongane wong tua wedok Tenan mandi. Nyatane aku teko saiki ya panggah melarat lho. Sangka dongane wong wedok. Kok iso sih to? Ndongakne iki mesti ndadekke sampean mulya kok panggah melarat piye to? Lah wong piye to? dongane mbok kula niku mandi kok. Kok iso mandi? Nalika aku arep merantau ning Kalimantan. Berhasil. Ora berhasil. Neng Sumatera, Sumatera ora berhasil. lah neng Jakarta. Terakhir ning Jakarta ki lho panggah ra berhasil. Lah kok kowe nyalahne mbokmu? Lho, mergo dongane mbokku. Pas aku arep mangkat pamit. Piye? Lah, mbok aku arep lunga ning Jakarta aku njaluk pamit. Ya le, muga-muga ning kono ora ana apa-apa. Ning kono ora petuk apa-apa blas. Mandi dongane mbokku. Krek, bocah iki. Sing goblok iki kowe kuwi. Kok iso? Renek apa-apa tegese ning Jakarta sampean ki renek alangan apa-apa ngono lho. Wong ora muni alangan kok, munine ora ana apa-apa. Dadi kowe ning kono ya gak enek apa-apa blas. Ya panggah kere ning kono. Wah, kowe iki jenenge salah tampa. Kowe iki gagal paham kowe iki. Tegese ning kono gak ana apa-apa. Kuwi ning kono gak ana alangan, gak ana rubeda. Kerjamu slamet oleh rejeki akeh. Ora muni alangan kok. Lah munine, muga-muga ora ana apa-apa. akhire terus Ora petuk apa-apa blas. wong kok niku nata bale wisna nata keluarga lan desana kanthi kebak kawelasan lan tresna asih. Nggih. Lho nggih to Mas. Leres. Niku carane urip ning alam donya tindakno dalan sing bener adohana barang sing ala. Mesti slamet uripe. Rasa ngrumangsani nek dijiwit krasa lara aja njiwit kancane. Mulat sari rohang rasa wani. Terus pripun kowe iki? Terakhir ko. Napa Mas? Ko.
kok akeh men sing mbok takokne iki engko bare jam pira. Oh, ngono ae mbok pamerne. Lah pamerne terah blong-blongane ya iki lho goblok Pamerne. Macam ngono kuwi aku ya iso. Lah kok kowe kok ngandakne nek trimo ngene kowe ya iso lho karepmu. Iso. Aku ora nganggo Hana Caraka, wong-wong saiki ki ora iso nampa Hana Caraka. Sing lebih spesifik. Heeh, sing lebih gampang ditampa. gampang ditampa. Kowe nek ngandani nganggo apa? Anggo cukup dina kuwi lho enek 7. Wih, Mas. Oh, dina 7 ki ana maknane. Enten no. Mondol dalu punika jan encer sanget utekipun. Saking encere ndek sore ngantek metu saka kuping bareng. Kae kopok kowe. Cengengesan rumah saku. Kowe nuturi sang urip bebrayan ning alam donya bisa slamet uripe donya lan akhirat gondelana Dina enek 7. Mulai Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. Lho, kuwi enek maknane. Enek maknane kabeh. Bah, Mas Mondol dalu punika ngetokne pengeram-eram. Mbok nyuwun tulung pangapunten sanget nggih. Kersane warga masyarakat ben ngerti sapa to sejatine Mondol rada maju, Mas. Ikine dibuka. Lah dalah. Pripun, Mas? Sae to. Niki wau ibu-ibu sami tangklet. Pripun? Lato-latone tumbasan pinten. Ngawur ngene lato-lato. Lah apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an, langsung didilat. Mas Mondol, dina kenek kanggo sangune urip. Urip Senen. Aja bosen karo unen-unen. Weh, Tegese nek dituturi wong tuwa, diwehi masukan kanca liyane, ditampa. Aja dirungekne kuping tengen ditokne kuping kiwa, tapi kritik yang sifatnya membangun harus ditampa. Kuwi mau Senen aja bosen karo unen-unen. hebat. Sela-selane uripmu gunakno kanggo sedekah. Wah. Mas Mondol. Selasa sela-selane uripmu gunakne kanggo Sedekah. Mongko wong sedekah kuwi ora lokak ning malah kebak. Ora wutah ning malah wutuh. Ora roboh ning malah saya bakoh. Elok tenan Aku kok. Ya, nuwun sewu Mas ya. Mumpung rembug masalah sedekah niki kula jelasno pisan. Lah wong urip ning alam donya ya Mas Mondol. Ya. Kuwi gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa wurunga. Taunana windanana menungsa ki ning ndi to parane mesti bakal mati. Leres. Kamangka wong mati ki mesti nggawa sangu. Lah bondo donya Mas. Nggih. Bondo donya niku lak titipane pangeran. Titipane Gusti Allah. Mula kudu mbok sedekahke, kudu mbok weneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Kuwi jenenge apik. Kuwi jenenge kowe kocluk. Lho kok iso ki lho. Bondo ming titipan to. Titipane Gusti, titipane pangeran. Lah iya, kudu disedekahke diwenehke marang sapa sing berhak nampa. kliru. Lah kok keliru? Kliru. Misale ngene, tak tangan contoh sing penak-penakan. Iya. Awakmu titip sepeda motor, mbok jipuk ora? Tak jupuk wong aku titip. Titip helm, mbok jipuk ora? Tak jupuk aku titip kok. Padha karo kuwi bondo donya ki ming titipan. Lah barang titipan kok mbok weh-wehno. Lah engko nek sing duwe takon, "Do, bondo sing tak titipne kowe mbok endi?" "Pun kula kek-kekne." "Ayo, ijoli." "Mbok ijoli nganggo apa?" Bener lho, Cak. Kuwi bener lho, logika lho. Ora jane iki melok aliran apa to cah iki kok iso. Angel ditampa lho omonganmu iki lho. Bondo titipan no. Lah iya maksudnya kudu disedekahke diweneh-wenehke. Lah engko nek sing duwe takon, Sing duwe kamangka Gusti Allah. Lah nek Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak titipne kowe mbok endi?" Lho, "Mun kula weh-wehno pun tek." "Ayo, saiki ijoli." "Mbok ijoli nganggo apa?" ora lho pangeran nek dipadakne karo maratuwane piye jane. Piye to iki? Pangeran Gusti Allah, Gusti Kang Maha Kuwasa ki Maha Welas, Maha Asih, Maha Rahman, Maha Rahim. Tur meneh nuwun sewu, Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sare sing wani nggugah sapa? Kuwi paribasane ngono lho. Paribasan ya nyok ngene-ngene lho. Kowe ngerti wong sedekah apa ora? Ngerti? Wong sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Wong sedekah oleh rahmat. Kowe sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Lah, kuwi berarti kowe nyedakne aku pegatan karo bojoku. Kok iso? Lho, lah arep dientokno rahmat?
Aduh, ya Allah Gusti, masalah iki jane jak omong-omong anak. Wong sedekah oleh rahmat. Lah iya, Kowe sedekah? ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti bojomu oleh rahmat. Lah, kowe padha nyedakno aku pegatan karo bojoku. Kok iso? Lah arep mbok entukno rahmat. Maksudnya nugroho lho. Lah, malah dientuk nugroho. Arti kroyok wong loro bojoku. Tegese ki entuk wahyu lho bojomu. Lah malah wong telu entuk wahyu barang. Arti kroyok telu bojoku. Bojoku ya remuk. Halah. Angel omongan karo mondol. Ora jane iki roh rahmat apa ora? Roh Rahmat sapa? bakul mie ayam. Loh. Aduh. Rahmat iki kewelasane pangeran welasane Gusti kuwi jenenge rahmat. Oh, dudu rahmat bakul mie ayam lho. Tutu rahmat bakul mie ayam untumu pecah kuwi kok. Tak kira rahmat bakul mie ayam. Kuwi mau bak nggon Selasa. Selasa. Rebo. Kerepo sinau ben ora bodho. Apik. Mongko wong bodho kuwi dadi pangane wong pinter. Cocok. Contone ya kaya bojoku. Kok iso? Bendina tak pangan nek wong bodho. Rupamu kaya walang sangit. Kok iso? Rebo kerepo sinau ben ora bodho. Wong tolabul ngilmi golek ngilmu nganti tekan ngendi wae. Wong Cocok. sekolah ki ora ana watese, tekan Betul. tuwa ya tanggah sekolah. Tanggah sinau. Rebo Kemis. Luweh becik mingkem timbang ngomong lamis. Contone maido wong, Rasan-rasan. nyacat, misuh, wah gibah. Berita-berita hoe. Wah. Huwak sing ora bener, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Bah ya wis sangkik sereke. Sangkik sereke iri hati kuwi ngono kuwi. Ya to Iya. Mas. Luwih becik mingkem. Timbang ngomong lamis. Nek bar Kemis terus Jumat artinya jumbuhno atimu marang kabisanmu. Misale dadi dalang ya dalang sing apik. Leres. Dadi presiden ya presiden sing Sing apik. apik. Dadi niaga ya niaga sing apik. dadi pejabat ya pejabat sing apik. Insyaallah selamat. Selamat. Hebat. Jos nggih. Sabtu insapa barang sing wis kewetu. Cocok. Maknane? Maknane Hari ini harus lebih baik dari hari kemarin dan hari esok harus lebih baik dari hari ini. Selalu meningkat. hebat tenan Mas Wah, Mondol. luar Iya, biasa. Bapak Ibu tepuk tangan. Oh, jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Lah nyapa? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Ini lho, kok mesti lho. Isin lho harga diri. Ditepuki malah kaya doro. Jumat apa Kemis, Jumat, Sabtu lah iki sing terakhir. Iki mesti wose utawa gonge. Minggu. Apakah minggu? Minggu tanggal abang BRI tutup. Kose ta kose. Mau lho. Sabtu apa Sabtu mau? Insapa barang sing wis Nah, kewetu. bar Sabtu terus minggu. Apakah minggu? Minggu tanggal abang BRI tutup, koperasi tutup, terus Mekar ya tutup. Tegese terjemahane iki piye? Ming ki apa, gu ki apa? Ming apa, gu apa ngono. Nah, kuwi khusus kanggo aku dhewe. Lah minggu kok khusus kanggo kowe? Khusus kanggo aku. Minggu. Nek mingkem ganggu. Iki yo ngerti to nek. Kok Iki- ngerti kok sadar diri to nek dhek merongos kok. Aku ki ya bingung, Apa? apa mergo untukku sing prongos apa raiku sing kemunduran. Lah winginane wis diarani merongos ya nesu ngono lho. Ngono kok diarani merongos kok nesu lho. Lho ke ora prongos. Lah ngene iki kok ora merongos iki jenenge apa? Ora ki nuruti karepe untu. Oh, ya padha wae karo merongos. Ya padha. Kok iso? Sampeyan kalau golekne kanca meneh Siap sak nggih, nggih. sinambi. Ada satu bintang tamu lagi Cocok. ya kuwi Mbak Eka uget-uget. Nah, coba. Nggih. Tumpake sepur, ayo men jumeneng cok. Ayo Mbak Eka uget-uget dari Sragen. Oke. Ayo Kak. Hey!
jan kompak sigrak sae wong madang karatolo ukur kok. Titisane ngendi? Condong raos. Iya. Hebat. Wah, iki bintang tamune malam ini luar biasa Cak Yudo. Nggih. Bintang tamune jumlahe ana 2,5. Kok iso 2,5 to? Cak Yudo siji, Cak Mondo 2. Lah iki lek gur semene kan ya separo to kuwi. Ekae lho. Napa nggih? Oh, berarti wayangan pagelaran dalu punika di samping tahun baru nggih kagem menjelaskan program stunting. Jadi Apa? lagi stunting cilik dan Gizi buruk. Waduh. kaya awakmu lemu-lemu. Padha tegese padha. Disapa to Cak Mondol disapa? Disapa ada pepatah mengatakan tak kenal maka Tak sampluk. Alah tak sayang. Tak sayang. Ana wanita ayu sulis coeng warna kok iso randang cepet piye. Eman. Lah, Lah wis ketemu Mbak Eka uget-uget. Aku wis kudu gandring. Kok gandring? Gandrung. Oh iya gandrung. Dasar wanita ayu sulis coeng warna. Ya toh Mas. Iya ya. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. Nah, degane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali. Sapa wonge ya ora pengen ngetok. Lencir kuning merak ati. Sapa wonge ya ora pengen nyipok. kompak pisan. Muga-muga ora lali. Ayo. Mbok cipak piye ndol suarane? Tak kok suaran mak puk. Kayak buka botol. Gleleng Mondol. Mondol. Tak rada ganteng mbok iki dienggo. Niki kersanipun lho. Nggih. Diajeng Eka. Kok sik to, Ndol. Lagi iki enek dagelan ngangge takir iki to. Takir pripun to niki mah kutha. Waduh. Mah kudu antarane blangkon karo ndas kok gak akur. Ora patek loroan. Ha iki ditakoni. Dianu. Dirayu. Mbak Eka. Paling ora nek awake dhewe nganjuk kan cedhak karo Kediri lakon Panji to Mas. Ibarate Mbak Eka iki kaya Dewi Sekartaji, awakmu kaya Panji tengkorak. Dadi Panji asmara bangun. oh, digandrung. Slendro ae lho. Sendro. Ya. Nadyan wujud. Sik. Pripun swantenipun? Ojo biasa Mas, ora sahdon biasa. Rasah don. Sik to. Sampe nyawang ketok war sulap ora? Nyawang lampu sulap ora? Ora. Sulap to Mendhi? Iya. Sulap wong kleru terus kok. Nggih kacamatanya. Lah kalau kacamata. Oh iya. Nah, Aku nggih. pancen kan saya tuwek saya terakum. Nah, nggih. Apa inget-ingetan ora jelas ngono Ora ya? jelas. Bayu jan. Awakmu iso kaya Pak Cip to. Oh, Mas, kula saniki pun mboten ngendang. Ngendangnya bayare piro? Ya, Larase dipasno sik lho. Sampai dereng pirsa Mas Mondol nggih Mas. Dereng ngerti. Masuk dagelan kados niki pelatih kerawitan lho Mas. Niki termasuk salah setunggaling Mahawiku. nah, Mahawiku. Welok. Dwijawara brengenge. Kaya tawon. Ngentup sapa? Kok ngentup Eka. Rumangsamu kok piye dajal kulah mar gandrung piye? Nano. Nano. Lah kok nano. Ajari kono. Nadyan wujud mung peksi. peksi apa tandal? Manuk. Paham Pinter. hebat. Sang Wiku kok. Manuk. Agawe tali ning bronto. Alah kok iso gak sampluk bos. Piye to, Kang? Malah tekan loja-loji lho. Piye to? Agawe tali. Mesti marahi kowe iki. Ya ora. Agawe tali ning bronto. Yayi. Bangeten ora kaya bengi iki. Lah, Kaya ngopo? Rumangsaku, aku lagi ngadeg ngono wae wis dilokne wanita setengah. Dedeke ora padha karo kancane. Sapa sing ngelokne? Aki ngono digandrong wae kok ya menungso rai gayor kaya ngene. Ning manahku. Kene menungso rai gayor. Gayor iki jembar. Kaya banget men. Sing ngelokne sing Dipreksani Bapak PJ kaya ngene rupamu kaya takir. takir ki enek endoke lho. Endoke manggone ranang kene. lah neng ndi? Neng ndi? Engko anu tak foto tak kirim ning Eh. takir.
cengengesan. Pamar dipoto saja kowe mau ya melu ngelokno aku. Ora sing ngelokno iki sapa? Kowe gandrong-gandrong latimu karo atimu ora padha. Kowe sajake ning kene kaya tresno-tresno marang Tresno tenan aku. Tresno tenan karo aku nanging kowe Sinek-senan bumi langit. karo batinmu lho. Sinek-senan bumi langit yen aku tresno marang sliramu Yayi. Apa iya tenan Apa panjalukmu bakal tak udanane waton ora njaluk mudune lintang lan lembulan. Guyune sing ngono ae lho. Rali. Rali sing Aku ora percaya rumangsamu kaya lanang-lanang dhewe. Lanang? Sampurna dhewe kowe dadi wong lanang, kowe sampurna dhewe dadi wong lanang rumangsane ora mresani Bapak Pejawati nek rawuh. Dah, kok iso arep mbok banting rumangsamu mercon bantingan wae. Ngomong ora duwe mandek. Lah iya wong sepur enek stasione. nek ngene. Bis enek terminale. Wong ngomong kok gak enek enteke. Gak enek enteke. Aku ngomong sak kecap kono rong kecap. Ngomong sak kecap kono rong kecap. Aku rong kecap kono petang kecap. Kono petang kecap. Nganti aku gak kumanan kecap-kecap ngono lho. Iya. Ngelekno wong wedok kuwi cukup dirangkul lambene dicekel lha kok mah mok kelek ya ambumu kecing. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek kulino ya ora apa-apa. Betah ae. Mergo awakmu rung kulino. Oh iya, Mas Mondol nuwun sewu lho Pak Yoyo. Apa? Menawi kula tonton saking katebihan. Mas Mondol? Mas Mondol. Pripun? Memang mboten rada patek pinatoya, ora patek bagus. Nggih. Tapi misal aku rada nyedak ngene. Pripun, Ganten. Pak? Saya nyeremu aja. Nyawange mung adoh sak. Kowe iki nyawang aku elek mergo olehmu nyawang ming sedelo. Lah nek suwe Ya mutah. Lho, ngono kok mbok ndel. ning saiki ngene, settinge ngene, yen cara ketoprakan iki Nggih. sing romantis. Sampeyan umpamane kaya Panjas Moro Bangun mau. Nggih. Iki kaya Sekartaji. Sekartaji. Sing romantis. Iki malah Asmarandana to. Nggih. Tembangke wong loro, Wong karo loro. mlaku rono rene. Mlaku. Gonceng. Karo gandeng kijeng iki. Udu kijeng iki. Kenapa, Mas? Super tetra. Iya, gak Enek sing domek. ngarani jare dudu super tetra Lah, lho, Mas. apa? Katembat. Jare domek. Domek ki apa? Kok apal to obat? Domek obat koreng. Ya tekan ndi mau? Nah, Lanjutke. Kowe sesandingan karo aku yen pancene kowe tresno karo aku buktekno. Apa sing dadi panyuwunku bakal mbok laksanani ta? Tak turuti apa penjalukmu Tenan, diajen. aku njaluk. Umpamane kelakon dadi garwaku besok sliramu nyuwun anak piro? alah. Sik lah tamarane urung. Lah wong tujuane wong Jalukmu ki Mas Picis Raja Brana bakal tak tumplek blek kanggo sliramu, Yayi. aku ora duwe apa-apa lho. Rali sing gagah ngono lho kok ora duwe apa-apa kok entok-entoke. Kowe tok-toke. Iya. Yen kowe gelem dadi garwaku apa panjaluk bakal tak udanani njaluk Mas Picis Raja Bronto. Brontone sapa Brono. lho? Raja Mas Picis Brono. Brono. Aku tak tumplek blek Tak tumplek blek kanggo sliramu, Yayi. kanggo sliramu Yayi. Alah. Ambune. Lah ngorogake bacutno. Alus manis tur mbrak ati. Bejan. Pripun Mas Lho, Yuda? ngono kuwi arep nyapa? Niki Arep badhe nguyuh. pripun? Arep nguyuh piye to? Wong jenenge wong roman iki ya dipangku to. Oh, kaya tari karonsih ngono kan. Iya. to. Iya. Ibarate cara wayang wong apa ki Gatotkaca Gandrung antarane Gatotkaca karo Sugriwa. Siapa to? Pergi kemana? Pergi wae Sugriwa. Awakmu gandrung aku, misal madhep kamera. Ada delok. Isa- Kayak Ah. foto, kayak foto karo Oh. simbah kae lho, ya ta? Kok ya apik to isine. Napa mlaku Mas Yuda? Mas Yuda aku Nggih, mlaku nggih, karo mlaku. Mas Mondol panjenengan. Sing nyandra Mas Yuda. Ayo. Wah, sinten to ingkang kepareng lumaksana singkang putri pindha dene Dewi Komoratih ingkang kakung kados Komodo. Kumajaya Mas, Kumajaya. Kumajaya. Komajaya kaya ngono ku lho. Eneke ya iki kok. Pemain entek ya. Pamane entek enek ya iki. Dadi Mbak Eka sing nembang. Ayo Ya. Yayi. Ayo Yayi genti sliramu sing rung-rung marang pun Kakang Yayi. Iki karo jangkute dingenekno Mbak. Iya ngono. Dingenekno. Ya ben ketok mesra, cobi-cobi Mbak Dah, jangkute. ngenekno. Lho, sampean sing jawil Mas Mandal. Ya ngenekno sik ta. Piye rasane, Kak? Pripun? Kasane. Kaya diran beti uler ta? Oh, saiki wis dadi entrung. Wes suwe ya. Heeh.
Jane Kok lendal. gantenge kaya ngene. Senek gede dadi Alah, apa? Senek gede dadi alah Ora ora senek enek sing lho. nyamuk Ora to? kok iso. Ora enek sing. Ora mbok ngenekne to? Ora. Ngenekno. Bacotke ya. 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 Goleki si podang pita. Oh, si kodang pita, Mas. Pita iki kuning. Wo, pita iki kuning. Kuning. Berarti pakmu ke lara pitonen. Itu Kuningen. Lara kuning ora enek dibasakne kok. Oh iya. Lara pitone. Ayo. Mondol iki untune ya pita iki. pripun ketinjeng? Ya mun enten petang taun ra sikatan. Kula sikatane nek anu bar surata. Waduh. Kaya keris ae. Lah winginane nggih Depet gaul lho Mas. Napa? Dipasang behel gawe kawat untu. Kemajuan. Kemajuan dipasang kawat tanggamu nyapa ndol? Wah, jan kurang ajar. Untukku tak kawat to. Gila kok tanggoku ngirimi semen, pasir, koral. Cangkemku arep dicor. Ya, Kak. Ibu bunga ing atiku. Kaya ngono ya, Nyi. Ih, Bunga hatimu. iya Kakang Mas, bunga saestu menawi kula cecaketan lan sesandingan kali panjenengan menika. Dasare panjenengan menika priya ingkang prasaja lan apa piye ingkang kakus saestu. Ora kaya ora kakus, Yayi. Piye? Jumbleng. Iya, iya, Bagus. Tak Bagus, singkat aku nek pamane nyandra wong lanang ngene iki kakus ki wong kakung sing bagus. Oh, disingkat. Disingkat to. Di kowe iki kakus banget Yo, ngono lho. lho aku kakus aku. Matur nuwun, Mbak. Iya padha wae. Makasih. Iya, lah manis. Iya, ditake. Ibu bu. Karo cakil. Dadi sakit Mas. Ana sak musuk jeneng Wanadri nggih. Raden Abimanyu. Lah. Cangkeme keri iki lho. Hop. Ya dalah. Untunge kelek. Piye to? Bumi goncang gancing. Lho. Iki nyapa? Lah jarene bumine gonjang ganjing. Sang, omong-omongan. Piye kabare? Tuh. Piye? Cakil karo Satria piye kabare lho? Lah jarene kon ngomong-ngomongan. Omong-omongan. Maksudnya kula sing dadi Arjuna omongan Iya. kali niki, Heeh. cakil iki. Untungmu Untune kumpul dipangan kok. kelek iki piye to? Iki lho, aja dipangan untune. Cakil kok mangan untu. Lah enak. Layak enek entu papat kolu terus. Ayo, hanya ayo. Hanya, Omong. hanya. Ah. Satrio. Oh ya arep nang ndi? Kegeden suarane, kurang cilik. Kok alus semeng kowe iki cakil iki lho. Cakil. Padek sapio, padek. Ngono lho. Lho cangkeme Cakil ndi kuwi Cak Yuda kuwi? Kolu meleh. Sangkem apa laran jane kok. Kuwi lek luwe mbok omong karo panitia. Cengengesan. Aku nek nyawang ora malah kaya cakil. Apa? Iso Kaya baby octopus. Nggih. piye? Menggah. Bacotne nggih, Cak. Tak lagu mawon. Enak mangan tahu. Podang kuning bar menika mangke istirahat. Keres. Detik-detik menuju jam 00 mangke Siap. kula aturaken panitia sedaya. Siap. Mangga, podang kuning doa untuk Kabupaten Nganjuk. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga Kabupaten Nganjuk terbang tinggi menuju zaman keemasan. Yo. Amin.
Eka oget-oget. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mubang midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan. Woi. Hebat. Luar biasa Cak Yuda, Mbak Eka. Nggih. Jumbuh kalian dawuh pangandikanipun para kawogan, para panitia. Jam 23.45 wekdal dipun caosaken dumateng para pepunden panitia sedaya. Ngapunten menika semunipun wonten surprise utawi wonten bab ingkang akan istimewa yang akan dihadirkan oleh panitia. Mila saking menika kagem ingkang kawogan, bapak-bapak panitia, sasana
Tiwas dagelan loro do timpuh kabeh. Kaya genduren. Aku lungguh. Tiwas aku nata nggon. Ayo aku iki lungguh karo ora ya padha. Ngene iki lho. Sedugel. Istimewane presiden iki sak meter kotor iki. Apa meneh? Ora. Nyepelekne mergo dedekku. Ora. Nyepelekno. Awakmu gede dhuwur awakmu gede dhuwur. Malah fitnah. Ngono iki jenenge fitnah wong wedok kuwi kagawe saka gawa kasih wong lanang sisih kiwa. Kok iso? Dari tulang rusuke ora digawe saka sirah supaya ngendas-ngendase ora digawe saka sikil supaya didek-idek tapi digawe saka gawa kasih wong lanang sok sisih kiwa supaya disayangi lan ditresnani. Ayo ngono nek ben cedhak karo ati. Ben cedhak karo ati kok mbok lok-lokne. Kowe ya duwe ibu karo wong wedok ki ngurmatono. Kowe kudu ngurmati karo wong wedok. Karo aku ya ngono aja bedak-bedakno. Ning ya aja nesu kaya ngono diajeng. Aku yen nyawang sliramu iki katon manis. Oh iya, awakmu ya manis. Manis. Ngasih tutur laler ngono. Karepmu nek manis ini terus arep nyapa? Lho terus nyanyi lagu manis to kok. Waduh. Terus ngono. Dipun keparengaken apa ora karo Mas Yoyok kowe? Badhe matur bilih nembang manis pareng napa mboten? Pripun? Badhe nembang manis pareng napa mboten? Jenengan kencing manis to? Pun mari. Oh, pun mari. Pun nembang manis. Nggih. Duet kalih Mbak Eka. Mbak Eka. Monggo nggih. Makasih. Nggih. Mun nyatanipun jenengan kekalih menika menawi dipun sorot kamera teng TV teng YouTube niku jan serasi sanget. Nggih. Malih Mas Mondol. Nggih, jenengan kaya widodari Mbak Eka. Nggih. Kados Batari Gagar Mayang nika. Yen Mas Mondol kaya gagar otak tadi. Kula pun mboten duwe otak. Ah iya. Lah sing ning Malah jengkol- ibu-ibu teng Wingking padha ngrasani kok serasa mboten nonton wayang. Lah napa? Kados ningali TV pas sinetron. Sinetron apa? Sinetron Ikatan Cinta Mbak Eka niki kados Mbak Andin. Anggun, Mas Mondol niki kaya Mas Al. Mas Al kae ya. Almarhum. Aliando. Waduh. Baran ya Aliando. Ngene almarhum. Kan duwe TV aku dadi karo. Manis nggih, Manis. dianake Manis kalian awake Mbak dhewe Eka. lak cocok. Oh. Lah ya ngono serasi. Serasi awake Tindane misal aku dadi kembang, awakmu sing dadi apa? Aku dadi tawone. Nah. Esuk tak entup. Terus? Awan tak entup. Sore tak entup. Saben dina Tak entup. Asik. iso Mas Wedang. Nek aku dadi kompor. Aku sing dadi pancine. Lho sebabe apa? Nek esuk aku nangkring. Awan nangkring. Sore nangkring. Saben dina. Saben dina aku nangkring. Mas Mondol umpama Mbak Eka iki dadi ambulan. Kok ambulan toh? Yo kendaraan yo kowe Ya kudu kok iso. Ambulan. Lho tek ambulan liyane Lah ambulan. iso apa ora? Gak iso. Aku iso. Misale Mas kono. Yuda. Mas Yuda. Mas Yuda. Mas Misal- Yuda. Heeh. Mas Yuda umpama Mbak Eka iki dadi dalan. Aku sing dadi montore. Esuk Esuk tak liwati. awan Tak liwati. sore Tak liwati. saben dina Tak liwati terus. umpamane Mbak Eka dadi ambulan Aku sing dadi sopere. lah mayite Kowe. Loh. Panggah mayit. panggah aku Ayo ae Mas Al. manis cek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis mesem manis sing ngungkuli madu kaya bisa ngrontokke jantungku Wah, apik tenan iki. Sampeyan pancen ganteng. Yo. Yen ora seneng mentian. Wong soalé Mas namine kampung. Ngalor ngidul sampeyan. Sampai
raja memang lidah mas tidak bertulang pada bersilat kata wong lanang pas Pak, pas lagu bar. Monggo. Nggih, monggo bapak-bapak panitia. Nggih, nggih.